Sanggara Indonesia SR Kreatif ada Zero. Aku kelingan sliramu medhot tresno segampang iku. Apa kowe wis lali marang sumpah sing mbok sanggupi, janji sing biyen jarene mbok tepati. Apa pancen aku kleru? Apa wis duwe sing luwe kok aku? Aku lilo nampa tapi atiku ra nrimo nyawang sliramu disanding wong liya. Kurangku apa jajal to kowe ngomong masalah sepele ojo digawe tawa. Tolong jelasno ning aku sayang, apa pengorbananku isih kurang. Aku mau bandingke karo wong sing sugih kae, yo jelas temen aku ra mampu. Wis cukup aku mau apusi dramamu, wis cukup aku ngerti. Elingo rasane atiku iki, matur sembah nuwun sampun nate nglarani. Sanggara Indonesia gak bahaya ada SR Kreatif. Kurangku apa jajal to kowe ngomong masalah sepele ojo digawe tawa. Tolong jelasno ning aku sayang, apa pengorbananku isih kurang. Aku membandingke karo wong sing sugih kae, yo jelas temen aku ra mampu. Tolong jelasno ning aku sayang, apa pengorbananku isih kurang. Aku membandingke karo wong sing sugih kae, yo jelas temen aku ra mampu. Wis cukup aku mau apusi dramamu, wis cukup aku ngerti. Elingo rasane atiku